Assalamualaikum guys, kita sulit ngaret wis untuk sakmene kayak mau bersarapan. Aduh, ngaret bisa sakmene. Ngaret tidak dhewe lho, jan sorsik marem masih. Ndek ini cacar loh guys, ngara iki. Barang piye ya udan nak. Udan ae lho. Ini tak pak ibu anak lek 2 kilo ngene iki. Ngene iki lho. Cacar. Meneh istrahno cuacane ngene iki kok. Golek yaretku lho nang ndi ya lali aku lek ndek. Iki tanduran kari wineh tuwek ya. Malah apik lho wineh tuwek iki. Rumah saku. Delok nambruk-ambruk ngene mbok dilanjari lho. Lek ra dipek ngene iki nganu babrah terus iki ndek iki tak peki resik entuk jan akeh lho setengah tas. 2 kilo enak paling. Ini iki. Iki Lombok bakal larang paling. Soalnya cuacanya kan udan. Gak oleh dikek sore jarene. Iki jarene nular. Sangke keblukan pare ka terus gak iso diangel ngromate dadine. Iki kucing disemprot ya ketutupan pare golek aretku ning ndi ya lek ndek iki lho ndek ingkar dipeki menyisan oke lho kuwi ngomong selak balik udan aku lek udan iki malah gak apa-apa iki lho oke golek mateng titik ra payu to iki malahan soalnya cilik-cilik lek gede gak masalah. Iki lepas digraji separo dibong. Golek ya retu. Nek dambling ngene iki. Bar disemprot terus mari wis sudah, engko panasne. Udane panasne. Yo ndek ini kok lali. Gak di. Pak. Nganu busuk batang. Busuk batang ini sama mangrove kering-kering suket iki saya bentawian iki suket ngene iki rembat ngene golek suket golek suket golek aretku ya busuk batang iki piye iki ngene iki wis kok akeh sing nggermat kae cacare kok akeh meneh ngaten rong mari belajar lek makan jeruk urung rembyong kok lek sing rembyong arep lupa agak balik resik-resik omah resik po sembarang kalir kira dilanjari kalau lanjari rapi lambuk rapat lanjari rapi gue harus nanti pinggir kan tak bulan baleni ya lalu aku ini aku buat hati kene
Ndek ning kene tak golek kok gak enak. Itu lah hari hilang. Hilang lah, dari apa dulu? Kayak lali, mari mbak Bati kene. Cuman aku kesini bapak lah hari telandep enak. Ketresut, sersik, tapi kok masih enak. Pak, ndek iki koyo tak tutupi arang-arang ngono lho. Neng ndi? Lali aku. Ih lumune. Ini. Kayak tak dekek ning pinggir ngono lho. Tak balik aku. Mas. Kayak wis tak pake resik ya panggah enek. Agak panas. Nggo cape lomba aku. Kalau mendung itu kan kok peraudan ya enggak ngono. Mendung. Irung supreng bah penggalannya akeh. Gak dipek iki bahaya. Mar disemprot. Lho kasih mati kan. Ndek ini regane 28 pas ndengane kae 5 hari yang lalu kae regane 32. Ndek ini 28. Pak karo golek naretku ya. Gak temui. Kok lali aku ndek kayak ning pinggir gak tak tutupi arang-arang ngono lho. Balik kon gendong semprot wabot iki wabot lho mulai nyapu apa rong mari nyapu kandang rong mari golek ya aretku lho lali engko golek engko sore malah golek tok ora sida ngarit. Nah aku golek aritmu ora sida ngarit saiki lho. Ndek ini ra dipeki pisan akeh. Sakjane diyopeki neh lek rong tre ya enak. Dia wong iki angel. Nek ra duwe dhuwit gempok akeh becekan. Akeh becekan barang. Ngene iki ambruk lho, Pak. Ora dilanjari.
Endi? Kok sekut opo? Lha iki ngene iki ning ngisore ra gelem lak babate ya. Panggane ya mendino ngene iki guys. Wong tani. Apa gak gelem kuwi wedhus? Apa ya bener ngomong. Golek jeruke mati, di carang-carangnya dipek. Tapi ngompeni nek angel. Loh, Ora maksimal. loh. Maksudnya iki di ngengeh saitik ngono. Lek gak kan ngurangi ragat to malahan. Iki carang-carangnya dipeki. Ngene iki. Urung mari terus entuk piro ngono. Kuwi enak iki sek. Cukup ndak ngene. Apa? Ini arite. Golek gak anak tak golek. Oh, kalau pitik ayam malas. Kae. Krungu guys suarane. Ayam malas. Iki lek umur 2 tahun paling ya rada grembyong wisan. Iya toh. Lha kan metu semis-semis ngremyong. Tangga tuku sawitne nggih kok nyulami jajare kuwi. Ngijali dek anu alfiah barang lek mati. Iya, mudah-mudahan kan mati. Jadi ora ngidoli. Lah kuwi saiki ora dikatukne pisan ben resik. Gulis ya suket jenenge suket. Dadi iki ra sida ulur bonces sian. Iya, dene ngene iki wong kok ngengal. Orang ngenteni dino apik lah. Apa ora enak dino apik. Kuwi dino apa? Dino apik. Kok tak gelem. Kebon lho kon ngarekne dhewe. Ngene iki kan seneng to. Karo babat. Tapi areke ning Awas. balik aku. Panas seminggu ngono wis. Tapi lek mari udan terus panas, lomboke engko ya guys sing lengger piye wong, guys. Repot. Udan ya busuk batang. Wis balik aku. Apa ning kene? Ajane penak ndekek ning kene gak lali ya. Aku iki ning sore kene. Wong santai ya. Lah ning sampean ngendang-ngendang. Nah, Apa gak tak gua balik ya? Kayak tak uruki suket arang-arang ngono lho. Ketok kok kene anu ya, pepet ya. Padahal arang-arang lah. Iki lho guys sing mati. Ora patek diopeni malah niki kae ya. iya pangan nyemprot-semprot. Namas dimas to. Balik guys, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak mendung ini. Gila tidak antar resik-resik.